Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati dumateng Bapak Kyai Iwan, ingkang kawula hormati dumateng Bapak RW inggih punika Bapak Bangga, ingkang kawula hormati dumateng Bapak RT inggih punika Bapak Farhan, lan ingkang kawula hormati ugi dumateng bapak-bapak lan ibu-ibu dusun Pochinki. Alhamdulillah wa syukurillah, monggo kita sesarengan raosaken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kerahmatan lan kenikmatan sehingga ing wekdal dalu punika kita saged kempal ing dalam acara tasyakuran dusun Pochinki. Lan alhamdulillah kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Shalawat saha salam mugi-mugi tansah kaunjukaken dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih punika nabi ingkang badhe nyafangati umatipun benjing ing wonten yaumil kiamah. Amin. Bapak-bapak lan mas-mas ingkang dipun mulyakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kawula ing mriki minangka pembagi acara kawula badhe maos susunan acaranipun. Acara kaping sepindhah inggih punika pembikaan. Acara kaping kalih inggih punika sambutan Bapak RT. Acara kaping 3 inggih punika sambutan Bapak RW. Acara kaping sekawan inggih punika dhahar sesarengan. Acara kaping gangsal inggih punika waosan doa lan acara kaping 6 inggih punika penutup. Lan sadèrèngipun acara dipun milai, monggo kita sesarengan maos waosan umul Quran. Ala hadiniyah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Acara salajengipun inggih punika sambutan Bapak RT. Dumateng Bapak Farhan wekdal saha panganan kawula sumangga-aken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati dumateng Bapak Kyai Ahmad Ridwan. Ingkang kawula hormati dumateng Bapak RW. Lan ingkang kula hormati dumateng bapak-bapak lan ibu-ibu masyarakat Pochinki. Kaping sapindhah monggo kita sesarengan raosaken raos syukur ingkang dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kenikmatan lan kerahmatan sehingga kita saged kempal sesarengan ing acara tasyakuran wekdalipun dalu punika. Shalawat salam mugi-mugi tansah kaunjukaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, kawula minangka Ketua RT Pochinki ngaturaken matur nuwun sampun ngrencanakaken acara punika lan semangat gotong royongipun sehingga acara punika diparingi lancar. Cekap semanten anggenipun kawula maturaken bilih wonten kelepatan kawula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Farhan kawula aturaken matur nuwun. Acara salajengipun inggih punika sambutan Bapak RW. Dumateng Bapak RW Bapak Bangga wekdal saha panganan kawula sumangga-aken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kyai Ridwan, ingkang kawula hormati Bapak RT, lan ingkang kawula hormati bapak-bapak lan ibu-ibu dusun Pochinki. Ingkang kaping sapindhah lan ingkang paling utama inggih punika monggo kita tingkataken raos syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten karahmatan lan kamulyaan sehingga kita ing wekdal dalu punika saged kempal sesarengan ing acara tasyakuran dusun Pochinki. Shalawat serta salam mugi-mugi tansah penaringan dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kawula hormati, kawula minangka Ketua RW dusun Pochinki ngaturaken matur suwun ingkang masyarakat Pochinki ingkang sampun rawuh wonten ngriki lan berkah kekompakanipun masyarakat ngriki
Alhamdulillah acara lancar kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Lan kawula minangka ketua RW nyuwun pangapunten amargi boten saged maringi napa-napa. Namung wagetipun ndedongakake mugi-mugi masyarakat Dusun Pocingki ngriki dipun paringi kelancaran, kanikmatan lan kesehatan sehingga masyarakat Dusun Pocingki ngriki dipun diparingi kemajuan ing bidang pendidikan lan budaya. Lan mugi-mugi kangge acara taun saklajengipun saged kelaksana malih. Cekap semanten saking kawula lan kawula anggenipun matur saking awal dumugi akhir wonten kelepatanipun kawula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Bangga kawula aturaken matur nuwun. Acara salajengipun inggih punika dhahar sesarengan. Acara salajengipun inggih punika pausan doa. Kyai Iwan wekdal saha pangenan kawula sumangga akan. Ya Allah, mugi-mugi masyarakat Dusun Pocingki mriki dipun paringi ngaken kelancaran, kesehatan lan kemuliaan. Mugi-mugi sinaosa sami guyub rukun anggenipun wonten masyarakat lan dipun paringi sejahtera ing dalem kersanipun. Lan mugi anak-anak kita dados penerus ingkang sae, ingkang pinter lan dados tiyang ingkang sukses. Amin ya rabbal alamin. Amin. Dumateng Bapak Kyai Iwan kawula aturaken matur nuwun. Alhamdulillah acara demi acara sampun kelampah sesarengan. Kawula minangka pembagi wekdal saking awal dumugi akhir bilih wonten klentah-klentunipun kawula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesimpulan saka acara niki inggih punika supaya wonten hubungan sedherek masyarakat Dusun Pocingki lan bisa wonten komunikasi sing sae supaya bisa ndamel dusun sing guyub rukun, ayem lan tentrem.